mbek kiai-kiai. Nak lagi seneng Gus Dur sendiri wong NU. Ora ono NU kecuali utang jasa mbek Mbah Hasyim. Wis sing wani tukaran alasane Mbah Hasyim dhewe sing sebagai sumber NU muridnya Mbah Khalil. Lah dekne kadang sing wani putune Mbah Khalil. Nah, jare pondok Sidogiri Mbah Khalil piyambak nate ngaji teng Sidogiri, berarti tua budi Sidogiri. Ya ora ono bare nah, tapi itu penting. Artinya itu terungkap setelah tukaran. Lho nggih kula nu ngertos sejarah-sejarah itu sakwise Gus Dur sering ra cocok mbek Kiai Maimun. Niku akhirnya terungkap sejarah. Gus Dur ngregani Mbah Mun mergo Mbah Hasyim nate ngaji Mbah Sueb. Mbah Mun ngregani Gus Dur uga Mbah Mun muridé Mbah Karim, Mbah Karim muridé Mbah As'ari. Mbah As'ari mbahe Gus Dur. Tapi Mbah Hasyim nate ngaji Mbah Sueb. Tapi ngono iku terungkap mergo tukaran, muga gak mboten. Jadi ya emang harus begitu. Paham ya? Terus itu penting ya. Artinya satu modal intelektual itu penting karena untuk merunut itu. Ya itu sama seperti yang dialami sekarang itu. Orang yang pro Megawati itu begitu mendewakan Soekarno, seakan-akan Indonesia itu dimulai dari Bung Karno, sampai ada paham Soekarnoisme. Bahwa Indonesia itu seakan-akan dimulai dari Soekarno. Memang deklarator kemerdekaan Indonesia itu Soekarno. Tapi umat Islam atau partai-partai Islam itu tidak kecil hati. Karena embrio yang bernama Indonesia itu dari tahun 1908 sebelum ada partai nasionalis yang berani melawan kolonialisme Belanda adalah partai-partai Islam, sehingga kebangkitan Indonesia dimulai 1908 karena saat itu yang pertama mencetus ide melawan Belanda adalah kiai-kiai Islam, yaitu saat itu bikin Serikat Dagang Islam, terus lama-lama menjadi Serikat Islam, terus lama-lama menjadi Partai Islam, dimulai dari angkatannya Hosokroaminoto. Jenis Haji Umar Said sinten Cokroaminoto, terus disingkat jenis Hos Cokroaminoto. Jadi tidak bisa Indonesia itu meninggalkan partai Islam karena dulu pertama pendiri Indonesia era kepartaian niku malah partai-partai apa? Islam yang lahir di Solo, di Jogja. Bahkan sebelum ada negara yang bernama Indonesia, itu ada negara yang bernama Demak Bintoro, ada Demak Ngayogyo napa? Karto. Itu semua negeri napa? Islam. Ya, paham? Sehingga secara kesejarahan kita tidak kalah sama tuanya Soekarnoisme atau partai PNI. Dan sampean kan kita ini kan kayak dininabobokkan, seakan-akan Indonesia itu dimulai dari Soekarno. Jika nak wani Pak Karno itu koyok-koyok itu kita anti Indonesia. Ya kita tidak mungkin nggak menghormati Soekarno, beliau sebagai pahlawan besar kita hormati. Ya, tapi ya kebesaran Pak Karno demi bangsa Indonesia jangan kemudian direduksi, disederhanakan hanya melewati partai. Ya itu kan namanya pengkerdilan. Tentu Pak Karno bikin negara ini ya untuk semua bangsa, bukan untuk PDIP saja, bukan untuk partai-partai marhainisme saja, juga bukan untuk partai-partai yang berpaham Soekarnoisme saja. Ya sama, tapi kita juga adil sebagai kiai juga adil. Hos Cokroaminoto bikin partai Islam adalah untuk mengusir Belanda dari bumi Indonesia, yang nantinya juga untuk kepentingan semua bangsa Indonesia, tidak hanya yang Islam saja. Ya kita adil, sama-sama adil. Saat nasionalisme ya tidak mengurangi keagamaan, saat keagamaan tidak mengurangi nasionalis. Tapi ya itu tadi, kemudian ini dikerdilkan secara politik. Sawangannya nek wis duete Pak Hasyim mbek Mega nasionalis religius itu sudah di tren. Angger duet senengane pasangan nasionalis sampai religius. Apa nak nasionalis terus wajib sholat? Apa nak religius terus gak wajib nasional? Sebetulnya itu kan wajib. Apa kena wong Indonesia terus wajib sholat hanya karena atas nama nasionalis? Apa nak wis kiai terus wajib bayar pajak? Nah, itu kan pengkerdilan, proses pembohongan, ya. Pembohongan secara publik. Itu dibodohno, sedurunge bodoh, itu kan ya, itu kan repot. Namanya sedurunge bodoh dibodohno nggih napa? Nurut. Makanya kalau seneng ya, kayak kemarin Hari Kebangkitan Nasional itu seneng kalau diungkap terus di TV bahwa kebangkitan Indonesia dimulai dari 1908. Penting. Pentingnya bahwa orang-orang yang sok Soekarnoisme biar tidak mereduksi Pak Karno hanya milik mereka sendiri karena bangsa ini berdiri semenjak 1908. Dimulai dari gerakan Budi Utomo sampai Hos Cokroaminoto sampai macam-macam. Ya, serikat-serikat Islam. Tapi ini terungkap bisa usai tukaran. Jadi sebetulnya Presiden Gus Dur jadi presiden ya sah karena Mbah Hasyim Asy'ari berjuang sebelum tahun 45. Megawati ya sah. Ya karena beliau berjuang lewat bapaknya, ya sama, semuanya sah. Pak SBY juga sah. Karena keluarga militer. Apa meneh dekne mantune Sarwedi, sing ra roh sapa? Perjuangane mertuane. Gak iso adol bapak ya adol mertuane. Pokoknya sing dikena didol pokoknya. Tapi artinya sama, kita secara sejarah itu sama. Kita sebagai santri juga tidak kalah sejarah. Karena berdirinya nasional dan lewat para kiai, ya itu takokno sejarawan manapun, kayak profesor siapa di UI, siapa saja profesor-profesor sejarah bilang bahwa awal kebangkitan Indonesia itu dari partai-partai Islam. Bahkan versi orang nasionalis sekalipun tuh bilang. Karena Islam adalah satu agama yang paling sensitif terhadap penjajahan. Karena Islam melahirkan satu paham jihad. Bahwa ketika ada kolonial Belanda, wong Islam terinspirasi harus jihad. Sehingga lahir partai-partai Islam. Dulu yang dilawan itu perdagangan. Ini kalau cerita sejarah, santri-santri sadar. Jadi santri salaf dengan model sekarang sing ra roh duit, ra roh dagang itu sebetulnya mengkhianati pendiri santri. Lho, boten, niku fair. Sing gak seneng dagang, gak seneng mergawe itu mengkhianati pendiri pesantren. Sama lihat sejarah, tahun 1908 itu namanya tidak SI, tidak Serikat Islam, tapi Serikat Dagang Islam. Karena para kiai adalah melawan dominasi Cina di Surakarta dan dominasi Belanda menguasai sentra-sentra perdagangan. Sehingga yang dilawan pertama adalah piye supaya kolonial gak menguasai aset-aset ekonomi. Taman takokno sejarah, cek versi kiai, cek versi buku, asal gak versi klenik. Itu pertama yang dilawan para ulama adalah penguasaan aset ekonomi oleh Cina dan Belanda, sehingga mereka bikin Serikat Dagang Islam. Tapi saat ini mboten, santri paling ikhlas nak dunia wae Cina wae wong kafir. Dekne trimo jaluk Arab-Arab salam tempel itu kan, itu kapan ada ajaran itu napa? Kapan? Kita diundang bupati wis seneng ke bupati kelar salam tempel, sementara sing juga bupati ini kere-kere diutar atur, dikajekno wis seneng dan sebagainya. Itu tidak benar, tradisi itu tidak benar. Pertama dalam sejarah yang kita lawan justru penguasaan aset-aset ekonomi. Sebab itu dulu berdirinya Partai Islam dimulai dari Serikat Dagang Islam. Paham ya? Nah, terus kemudian ada tradisi begini ya salah kaprah. Sebab itu nggih kula balik malih teng sejarah. Lah, Nabi Muhammad ketika ngalami polemik-polemik intelektual, akhirnya beliau merunut sejarah lagi. Tapi bolak-balik dirunut teng ngenteni napa? Tukaran. Yaiku ketika Nabi Muhammad adu argumen mbek wong Yahudi, agama mbek aku orisinil di. Jare Nabi Muhammad ya orisinil Muhammad, jare wong Yahudi ya orisinil wong Yahudi. Nah, sebab itu kalau andekan sampean tuh pakar sejarah, ketika Quran ngendikan anittabi' millata Ibrahim apa? Hanifa, bahwa Nabi Muhammad kon anut Nabi Ibrahim, itu bukan sekedar keteladanan dan fisik itu boten ya, adu ilmu tuwa niku. Adu ilmu tuwa. Maksudnya adu ilmu tuwa, andalane wong Yahudi Nabi Musa. Andalane Nabi Muhammad Nabi Ibrahim. Padahal Nabi Musa dibanding Ibrahim angkatan putu. Mulane jare Quran ha antum haula'i hajjajtum fi ma lakum bihi ilmun falima tuhajjuna fi ma laysa lakum ilm wa wa ya'lamu wa antum la ta'lamun. Ma kana Ibrahimu yahudiyya wala nasraniyya walakin kana hanifam muslima. Adalah adu ilmu tuwa. Kowe duwe agama Yahudi rak pendirine Musa. Kowe di agama Nasrani pendirine rak Isa. Lah, anakku Islam pendirine Ibrahim, rak tuwa napa? Lah, satu ilmu tuwa. Lah, di Quran wis kakuati wa ma unzilatit Taurat wal Injilu illa mim ba'di. Lho, Taurat Injil ku ana rak sakwise periode Ibrahim. Nah, iku ngejenenge adu ilmu napa? Tuwa. Ya mulane saiki dhisik Mbah Hasyim apa dhisik Mbah Khalil? Apa dhisik Mbah Sidogiri? Apa dhisik? Lah, nek adu mbah gak bar-bar. Tapi ngono iku terungkape sakwise tukaran. Ya tunggale tukaran sakniki. Yeni Wahid rak ponaan. Nak Muhaimin nek dibela Lili Wahid malah bulike. Lah, ora ono bare. Lah, jare Gus Dur aku kakake. Ngenteni runut ya ngenteni tukaran. Lah, itu tren teng putih-putih. Lho, santri sarang ngerti sejarah Mbah Hasyim gak ada hubungan mbek Mbah Sueb yo jek tukaran. Riyin ini mboten ngerti, jek rodok tukaran. Akhirnya ya karena Yai sering pidato bahwa Mbah Sueb apa Mbah Ahmad dengan Mbah Hasyim akrab, Gus Dur juga ngakui kalau Mbah Hasyim nanti ngaji Mbah Sueb, itu baru tahu. Makanya ora tau cocok, tapi tidak saling hujat karena sama-sama utang nopo jasa. Ke Mbah Mun di guru Mbah Karim, Mbah Karim di guru Basim Asy'ari. Lah, Basim sendiri nanti ngaji Mbah Suhaib, ya begitu. Makanya kayak kulo ini jadi kiai menangan, nasab kulo saking mbok-mbok kulo bodoh. Ya itu tadi, guru-guru ngalim. Enggak ya pendak nopo? Tukaran. Mereka nara tukaran ini wong kan senengane damai. Kayak wong besanan nak ngoten, nak lagi rukun penting bocah apik, sayang bojone ya wis. Dan nak lagi tukaran, wah, aku mula-mula di mantuku ya gak seneng. Iku nak mek mantu wong biasa. Ya delok pondok-pondok pesantren sing mek mantu wong biasa. Apa itu secara Islam tidak apa-apa, itu baik-baik saja. Itu tidak ada masalah. Saya itu paham betul tradisi Quran itu ya begitu. Sampai ngungkapno sejarah Ibrahim kiblat yang ngenteni tukar. Ketika Nabi Muhammad dituduh, "Mat, agama kok aneh." Dhisik wis madhep Baitul Maqdis wis bener, mergo trene para nabi pancen madhep Baitul. Nah, saiki madhep Mekah iku asal usule piye? Terus akhirnya Nabi Muhammad cerita. Nabi enak, Nabi kan diwarai Jibril. Dene umillah ana sing marahi. Lah, iku enake Nabi ana sing napa mandu. Sing mandu Jibril, Jibril dipandu Pangeran, ya ora ngarah meleset. Nah. Lah, anak kowe kan ra iso. Kowe cara sewantri no dikomongi wong nasionalis bahwa bangsa ini berdiri atas jasa Soekarno. Wis entek to, wis kowe santri ra tau maca buku didikte ngono. Ah, ora terus. Coba kalau sampean tahu sejarah bahwa sebelum Soekarno itu ada partai-partai Islam. Saya bukan ngujuk-ngujuki sampean anti Soekarnoisme, tidak apa-apa. Kita tetap menghormati Pak Karno, tapi jangan direduksi hanya milik satu dua kelompok. Kita fair. Ini pentingnya sejarah. Akhirnya Nabi Muhammad merunut, أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. Terus ono fakta sejarah, iku puing-puing sejarah sing disebut فيه آيات بينات مقام napa Ibrahim. Delok Hijr Ismail iku ana watu ning kono iku dhisik sing digawe Nabi Ibrahim bangun Ka'bah. فيه آيات مقام napa Ibrahim. Akhirnya Kanjeng Nabi Muhammad teng Medina adu ilmu tua mbek wong Yahudi, wong Nasrani. Kowe Nasrani ra anut Nabi Isa. Kowe Yahudi mergo anut Nabi Musa. Lah, aku anut Nabi Ibrahim luwih tuwa. Iku sing disebut أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا. Nggih, sebab niku Quran teng juz 6 diterangno ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم. Mat, kowe iku debat ambek wong bento-bento, iku wis ra ilmiah kabeh. Kowe debat nganggo ilmu, wong Yahudi Nasrani wis gak nganggo. Wong Yahudi ku piye? Wong darani Nabi Ibrahim kok pengikut Yahudi. Bagaimana mungkin Nabi Ibrahim jadi pengikut Yahudi? وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده. Lho, Ibrahim ra angkatan jauh sebelum Musa. Bagaimana mungkin Nabi Adam NU, wong NU mbek Nabi Adam dhisik Nabi Adam. Paham ya? Bagaimana mungkin Imam Ghazali mbok arani partainya PKB, wong dhisik Imam Ghazali. Ora mungkin Nabi Ibrahim pengikut Yahudi atau Nasrani ya, wong senior sinten? Nabi Ibrahim. ما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده. Mulane kok kula tiang-tiang alim nak takok, "Gus, jenengan kiai kok ora NU?" Lah, NU mbek ulama tuwa ndi? Tuwa ulama. Jadi tidak masalah tuh ulama ora NU. Mungkin. Apa Imam Ghazali riyen NU? Apa Imam Suyuti daerah napa? NU. Tapi kan sejarah kayak direduksi, kayak keulamaan itu dimulai dari tradisi NU. Sebelum ada NU sudah ada tradisi keulamaan. Paham ya? Ya sama seperti Sunni. Sunni itu ya tradisi semenjak Abu Musa al Ashari dan Abu Hasan al Maturidi. Karena sebelum itu ya hanya ada tradisi sahabat, tabiin. Memang Nabi sempat menyebut istilah ahli sunnah wal jamaah, tapi kemudian dibakukan secara ADART semenjak era Abu Hasan al Maturidi dan Imam Sinten As'ari. Ini kalau cerita sejarah, sehingga sebetulnya fanatisme itu ya karena setelah dibakukan ADART itu. Nah, ADART ya nak sono malah mari perkara kan. Keputusan tertinggi adalah ketua Dewan Syuro sing sitok. Sing sitok keputusan tertinggi adalah sing lewat kuota, sing lewat quorum. Nah, itu kan ra ono bare. Kalau nate guys, dalam satu seminar ahli sunnah wal jamaah. Misalnya ben sejarah. Kenapa tahu-tahu kita ini merasa sunni? Dan setelah merasa sunni seakan-akan kita ini paling benar atau yang di luar sunni adalah salah. Padahal kita tahu Islam dimulai dari Muhammad. Istilah Islam populer itu mulai Nabi Muhammad. Meskipun secara sejarah istilah itu dimulai Nabi Ibrahim. Ini mulai populer itu era Nabi Muhammad. Kemudian Nabi Muhammad itu sebagian riwayat hanya ngendikan ketika banyak firqah itu yang benar adalah Ahli Sunnah wal Jamaah. Ketika Nabi ditanya وما علامة ذلك atau من هم ذلك يا رسول الله. Jawab Nabi ما أنا عليه اليوم وأصحابي. Ya, satu kelompok yang mengikuti perilaku saya dan perilaku para sahabat saya. Tapi ya, dawuh begini itu kan nggak jelas. Artinya nggak jelas itu ya sahabat yang mana? Wong sahabat itu nak era Abu Bakar anute gampang ora karuan. Wong anane mau Pak Abu Bakar. Era Umar enak anut ya ora karuan. Jenenge anane mau Pak Umar tok. Era Utsman jek rada enak. Bareng era Ali, sahabat sing ndi? Wong Sayyidina Ali bentrok ambek Muawiyah, ki anut sing ndi? Jare kelompok Ali sahabat sing bener Ali, jare kelompok Muawiyah Muawiyah. Ki anut sing ndi? Ki anut Ali kudu buak Muawiyah, anut Muawiyah kudu buak Ali. Anut P3 kiai ini iku, nak PKNU iku kudu buak salah sitok. Mulane nak kiai PKNU pidato, wong kudu anut kiai, sampun Mbah, anut kiai tapi mboten jenengan, tepakan kiai kula P3. Ah, enggak, sampun Mbah, kula pun anut kiai, cuma tepakan kiai kula PKN. Lah padha era sahabat ki ngoten. Aku wis anut sahabat, tepakan sing tak anut Sayyidina Ali. Jare pengikut Muawiyah, aku ya anut sahabat, cuma sing tak anut Muawiyah. Bar sakniki pun buletan, Bro. Lah semenjak iku wis bulet-buletan. Lah ning dinggo nangger sejarah iku wis bulet. Wong sok suci itu paling bahaya dalam sejarah. Eling-eling santri sing khusuk-khusuk. Mulane mboten, iki sejarah. Mulane Kiai Maimun, kiai-kiai ngalim rata-rata gedeng santri khusuk dalam hal sejarah. Akhirnya ono kelompok sing sok khusuk, iku moh tukaran, ya moh partai, moh kelompok-kelompokan. Ngerasa bener dhewe, iku sing disebut kelompok Khawarij. Wong Khawarij itu darani dosa gedhe murtad saking khusuke. Ora ana dosa cilik, kabeh dosa iku gedhe. Mergo dosa iku bentuk pelanggaran terhadap Allah Subhanahu wa Taala. Wes entek khusuk wong Khawarij. Ora ana wong khusuk dalam sejarah kaya wong Khawarij. Tapi saking khusuke duwe akibat Ali yo diarani salah, Muawiyah yo diarani salah. Ya kok wong saiki PKB diarani salah, PKNU diarani salah, NU diarani salah, Muhammadiyah diarani salah. Dekne mau klunak-klunuk ning kamar, ora tau gawe madrasah, ya ora tau mulang ngaji. Paham nggih? Ya ora tau dadani umat, mau pertuntang-pertuntung. Iku Khawarij, ngene jenenge apa? Khawarij. Saelek-eleke partai iku sering duwe paguyuban, mbok grudak-gruduk istighosah, mbok gawe sekolahan. Saelek-eleke partai. Saelek-eleke ormas ya sering gerakno massa kanggo kebaikan. Tapi sak soleh-soleh wong dhewean paling klunak-klunuk. Jajal ning nggawe madrasah dhewe, nek ora gawe proposal gitu. Nek ora ngono donyane entek, padahal donyane mung sapi kuru entek. Iku nggo pondasine tok ora cukup. Nggo pondasine tok mboten apa? Cukup. Wis wong soleh paling apik sak donya, umpama niat gawe masjid lho. Dadekno pondasine tok, tapah tok ora ngarah cukup. Nah, sing rapati soleh lewat partai, proposal sana sini, masjidnya jadi mewah, boko duit subhat, mbok haram, mbok abang, mbok ijo, mbok. Akhirnya wong Khawarij gawe satu kelompok sing ngalalno darahe Ali, yo ngalalno darahe Muawiyah. Akhirnya matek dipateni wong Khawarij. Sampai sekarang. Para teroris, para bom bunuh diri itu rata-rata berangkat dari orang yang sudah anti sama kepartaian, anti sama golongan, merasa suci sendiri, kemudian banyak terjadi bom bunuh diri dan sebagainya. Itu sejarahnya panjang. Rumangsamu gampang tapi urip ya. Sebab itu semenjak itu sudah ulama-ulama itu tidak seneng sama orang yang merasa sok suci sendiri, benar. Loh, saya sering ditanya, "Gus, sampean itu kan tidak berpartai. Terus kalau organisasi di Indonesia yang sampean ikuti apa?" Tak jawab, asal NU atau Muhammadiyah itu mayoritas, saya hanya ada di antara dua itu. Asal mayoritas, masih mayoritas. Soal aku tidak pengurus, memang tidak pengurus, tapi saya milih di antara NU atau Muhammadiyah, asal masih mayoritas. Secara organisasi loh. Bahwa per detail perilaku kita, karena kita punya ilmu, ya mungkin kita punya kekhasan-kekhasan sesuai kapasitas masing. Tapi kita harus milih salah satu, NU atau Muhammadiyah. Karena ya Nabi sering pesen جماهير المسلمين ومن شذ شذ. النار. عليكم بالجماعة فإن يد الله مع الجماعة ومن شذ شذ في النار. Kamu harus ikut kelompok mayoritas. Kamu nggak boleh hidup sendiri sendiri. ومن شذ شذ في النار. Yang merasa benar sendiri masuk neraka. Ya karena itu tadi, ada madrasah karena dibikin kelompok NU. Nanti ada sekolahan modern nih, yang menjadi عزة الإسلام والمسلمين melawan wong Kristen atau wong fasik ya sekolahnya Muhammadiyah. Ngerono madrasah, ono turutan, ono agar penceng jasane wong NU. Ono sekolahan sing iso bersaing mbek non muslim wae Muhammadiyah. Ya itu saja kita. Karena kalau tidak direduksi begini, kita akan ikut kelompok-kelompok kecil yang merasa benar sendiri. Misalnya kelompok-kelompok yang kecil-kecil sing aneh-aneh. Itu kan mereka lebih orisinil. Tapi saat orisinil-orisinil kelompok kecil tuh luwih ngeri. Misalnya kayak kemarin ada kelompok An-Nazir. An-Nazir mungkin dia bisa ngepas-ngepasno dawuhe Nabi. Yang sing rambutnya diping nih. Sing tenggene Jawa bodone beda mbek bodo kita. Saya tuh pernah melihat di Metro, ini cerita intelektual. Pernah lihat di Metro wawancaranya ketua jamaah An-Nazir. Itu dalam banyak hal memang mereka ingin memiripkan sama Nabi. Misalnya rambut dipilok, diping. Dalam sejarah, sampean takok ahli hadis, memang Nabi Sayyidina Umar Bakar itu rambutnya apa di apa itu disemir. Terus mereka kalau sholat isya itu akhir, katanya Nabi kalau sholat isya ثلث الليل dan sebagainya dan sebagainya. Tapi apa sisi yang dari itu terus kemudian merasa persis Nabi? Wong Nabi itu macam-macam. Beliau hidup itu berapa tahun? 23 tahun. Semenjak beliau jadi Nabi itu ngalami kenabian pinten 23 tahun. Dan itu punya ikhwal-ikhwal yang rawan ada nasakh mansukh. Seperti sekarang di Pondok Indramayu, di mana-mana ada satu kelompok yang nganggep kehidupan sekarang itu adalah periode Makkiyah. Periode Makkiyah itu satu periode yang dimana sholat cek ra pati wajib, zino ra pati haram, nyabu ra pati. Ya ada kelompok-kelompok di kota-kota begitu. Di kota-kota juga banyak orang yang sama orang zina itu biasa, sama orang nyabu biasa. Mereka sendiri tetap mengharamkan zina, tapi nggak perlu dilawan. Sehingga polemik ketika FPI begitu ada yang mengatakan periode sekarang itu mirip Makiyah, di mana kemungkaran nggak perlu dilawan, yaitu بالحكمة والموعظة الحسنة. Ada orang yang menafsirkan Islam sekarang itu sudah periode Madaniyah, sehingga kemungkaran harus dilawan. Yang kayak FPI itu yang anggap sekarang sudah periode Madaniyah. Lah itu kan artinya begini, semua itu toh mengklaim mirip-mirip niru Kanjeng Nabi. Masalahnya semua itu juga ngeklaim mirip-mirip niru Kanjeng Nabi. Nah, terus kemudian ini cerita Malik ahli sunnah. Kemudian sejarah memanjang. Sakwise Ali bin Muawiyah keok, Sayyidina Ali keok duwe putra Sayyid Husain. Sayyid Husain kon ngakoni pemerintahan Yazid teng Syam. Sayyid Husain boten kersa. إذن الموت خير, terus dibantai teng Karbala. Bons. Ketika dibantai di Karbala malah melahirkan trauma lagi. Wong Islam sing model tipikal Sunni tetap melok Yazid. Tipikal Sunni, bukan Sunni, tipikal Sunni. Artinya melok Yazid, wes ah, ora usah dituntut dendam, malah ra ono bare. Terus akhirnya gak dendam. Kelompok Syiah iku apa-apaanan, putune Nabi kapundhut kok dingin-dingin saja. Kudu ono revolusi, akhirnya revolusi. Sing nglahirno kelompok Syiah kantek sak mangke. Karena kelompok Syiah itu berangkat dari tragedi Husain, semua penanggalan Syiah mengacu 10 Muharram di tanggal kapundhute Sayyid Husain, dan revolusi Syiah selalu mengacu kebangkitan Sayyid Husain. Lah ahli sunnah mulai dulu karena melihat fenomena sing macam-macam wis pokoke kaya wong NU saiki. Tenan mboten derek-derek iku mulai dhisik. Bon, begitu terus sejarah sampai lahirnya sejarah intelektual. Lah sejarah intelektual sejarah paling nakalan. Jadi mau resiko terus ujuk-ujuk dari sejarah Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Fadl, ulama-ulama. Terus wonten panduan ahli sunnah secara gampang. Artinya secara gampang begini. Ahli sunnah itu siapa? Orang yang dalam bermadzhab fikih mengikuti أحد المذاهب الأربعة. Orang yang dalam ilmu kalam mengikuti Abu Musa al Asy'ari atau Abul Hasan al Maturidi. Orang yang dalam tasawuf mengikuti Imam Junaid, Abul Qasim al Junaidi atau Syekh Abdul Qadir al Jilani. Ya begitu. Tapi kan mereka-mereka yang jadi panutan kita kan orang yang baru datang kemarin. Masa sahabat iso ahli sunnah? Tabiin, mosok tabiin pengikut Abu Musa Al Asy'ari. Dhisik endi tabiin Abu Musa Al Asy'ari? Mosok Sayyidina Umar pengikut Imam Syafi'i. Wong dhisik Sayyidina Umar. Nah, itu jenenge pembakuan sejarah secara intelektual. Artinya karena mendefinisikan ahli sunnah itu kangelan. Sebabnya ahli sunnah itu wong sing ciri utamane iku Syafi'i atau Maliki atau Hanafi. Dalam akidah anut Asy'ari atau Matu. Ya hanya begitu saja. Ya sesuai secara kultural kalau ini Indonesia ditarif ahli sunnah sapa ya nara NU ya Muhammadiyah. Karena Wahabi itu klaim ahli sunnah, sama jangan salah paham. Wahabi sendiri itu menurut konvensi internasional itu masih ahlus sunnah. Yeah. Dalam seminar-seminar OKI sedunia, Wahabi itu masih kategori ahli sunnah. Muhammadiyah termasuk masih kategori ahli sunnah. Tapi kemudian ahli sunnah direduksi lagi. Ahli sunnah iso apa? Sing sarungan ketunan kunak kunuk ya napa? Ahli sunnah. Ah, repot kan? Akhirnya secara global digawe tarif ahli sunnah itu sapa? Sing ora jelas sikape. Lah nek Syiah sing wani Amerika, ya tarif itu berkembang terus. Kok kebetulan Syiah diwakili oleh Iran, mulai dhisik ciri utamanya Iran wani Amerika. Enggak dong, Iran nate dipresideni Shah Iran. Shah Iran itu Pahlavi, Pahlavi bonekane Amerika. Terus digolengno ambek monarki Khomeini, mbek Ali Syariati. Semenjak itu Iran identik mbek wani Amerika, dimulai zaman era revolusi sinten, Khomeini. Bakdo niku Rafsanjani dia masih wani Amerika. Terus sama mangke Ahmadinejad. Mulai riyen Iran mau ciri khas sebuah negara sing wani napa? Amerika. Wani tenan bores, pokoknya jadi sejarah. Dene wis duwe sejarah ciri khasnya wani napa? Amerika. Nah, sesuai dadi takrif. Pemerintahan Sunni piye? Sing balane Amerika, lah Arab Saudi balane Amerika. Lah sing Syiah sing wani. Lah sesuai tarifnya seben misalnya Amerika runtuh, sing kuat Cina. Lah itulah kehidupan intelektual. Kehidupan intelektual itu akan selalu berkembang. Dan kita sebagai ulama, sebagai orang yang ngerti Quran harus membaca itu terus, fenomena itu, fenomena pergeseran-pergeseran itu. Lah sampean nak menangi lah jenenge kiai ra ketunan koyo muruah. Ya menangi ketika ra ketunan dimulai tradisi PBNU sing tukang kiai desa mesti anak buahnya PBNU. Lah genge sing Jakarta do ora tau ketunan, kewapok. Lah tak kano Mbah Sakur, jenenge riyen kiai jejer wong wedok UF. Suwe-suwe wola-wali zaman ketuane kiai rak PBNU. PBNU ini jejer-jejer Megawati. Sering metuki tamu wedok do salah, man, nyoro sing kiai desa. Dikritik atasan, ra dikritik keyakinane dekne ora pas kiai kok jejer wong wedok ora lara. Ya itu zaman mesti begitu. Kiai desa ngrasa nak lunga ora ketunan UF, ketuane kiai ning Jakarta ora ana sing ketunan. Cara desa kiai jagongan mbek wong wedok iku F. Ketuane kiai sing di Jakarta ya ora trimo jagongan, koalisi. Ya itu kehidupan intelektual. Kita harus lapang dada berani membaca itu. Itu fakta. Kowe ora usah dadi khawarij karena kecewa terus dadi napa? Khawarij. Kecewa Pak Hasyim Asy'ari, kecewa Gus Dur terus dadi khawarij klunak-klunuk mbek gremang-grem. Nggak bisa. Kita harus gentleman sesuai dawuh Nabi ilzamu jamaahirul muslimin wa man sadda sadda finnar alaikum bil jamaah fa inna yadallahi ma'al jamaah wa man sadda sadda finnar. Mulane kula umpama partai nggih milih sing gedhe, ormas nggih milih sing gedhe. Bukan oportunis ya, milih yang itu. Mergo sing cilik-cilik malah bulet ngono ngaten. Paham nggih? Mungkin yang cilik itu bener tapi bulet. Cara bahasa ini derek mainstream saja, yang umum-umum saja. Kan kula kiai kan buta lunga ra ketunan nggih ra ketunan. Umume wong piye nggih wae umum-umume wong. Kula niku khusus umum-umume wong sing ringan-ringan saja itu sing umum-umum saja. Gitu tadi ya. Karena sejarah ahli sunnah sendiri itu sejarah yang disederhanakan oleh proses intelektual. Kalau baleni malik ya. Sejarah ahli sunnah piyambak itu sejarah yang disederhanakan oleh proses intelektual. Ini ku kemudian ada takrif ahli sunnah iku sapa, wong sing cara bermadzhab mengikuti ahadul madzhab al-arba, cara bertasawuf mengikuti Abul Qasim Al-Junaidi, nggih. Cara bertauhid atau berilmu kalam nganggo Abu Musa Al-Asy'ari atau Abu Hasan Al-Maturidi. Tapi mana ada takrif itu zaman Nabi. Wong Nabi ora menangi periode ini Abu Musa Al-Asy'ari, ya ora menangi Abu Hasan Al-Maturidi. Zaman itu mau ngoten tok. Ahli sunnah sinten ya Rasulullah? ما أنا عليه اليوم وأصحابي. Ya wong sing anut aku lan anut sahabatku. عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين. Kowe ku anut aku lan anut khulafair rasyidin. Iya, zaman Abu Bakar enak, ketuane sitok. Tunggale zaman Basim Asy'ari enak, karo anut Basim, nak era putu. Jare sepuh ya putune, jare sitok iku ya putune, iku ya putu, angger wong ya putu, putune. Kulo eling wonten kiai alim wali teng Jawa Timur. Niku anak putune iku ora bangga. Mergo angger wong ya putune. Lho nggih to nggih. Misale Mbah Hasyim Asy'ari kiai top. Nak Mbah Hasyim cek dhewean, kabeh wong napa dawuhe Mbah Hasyim. Era anak rek 6 mbok 5. Lah nek era putu karek ngitung kan. Nah, anak lima dan anak lima, anak putune wis lah sawe. Putune madhabe beda beda beda. Wong kula mondok Sarang dia menangi, istilah Sarang riyen Bani Ghazali, madrasah Sarang namine Madrasah Ghazaliyah. Era Mbah Mat Bani Ahmad. Era Mbah Zubair Dugdeng, alim terkenal, istilah Bani Zubair. Samangke pun benten malih. Putrane Mbah Zubair tuh banyak. Ya, putrane Mbah Zubair banyak. Nah, kebetulan yang punya nama besar Ki Maimun, putra, ya ada sendiri Bani Maimun, yang satu Bani siapa Bani? Ya sama Mbah Zubair. Tapi era anak kan sudah beda kan. Lah, Mbah Hasyim Asy'ari nasibnya ya nanti kayak itu. Beliau satu dulu masih tunggal, wong mesti dari Mbah Hasyim Asy'ari. Era putu. Gus Dur ya putune, Lili Wahid ya putune. Anake Ki Wahid piyambak pinten? Burung anake Pak Yusuf Hasyim piyambak pinten? Misalnya anake wah pirang-pirang kabeh ketika tukaran alasan aku ya putu, iku ya putu. Sing dinggo genderane bae ayo. Dan iki kula cerita, Mbah Batu Ampar, Samsudin Batu Ampar wali terkenal. Ya wong dadi putune ya bangga, tapi saiki putu-putune ora bangga. Mergo angger wong ya putune. Lah anak sebagian anak sing seneng wayo, apa ora angger wong putune. Wong di antara dzurriyyah sing seneng wayo. Angger wong ya putune. Ya ini masalah-masalah yang itu tadi ya. Kemudian ada persederhanaan intelektual. Kayak masalah ahli sunnah itu. Sing anut Sayyidina Ali jare anut sahabat, sing anut Muawiyah jare ya anut sahabat. Termasuk sing anut Ibnu Abbas, sing anut Abdullah bin Umar. Di mana dua sahabat ini dalam posisi orang melok-melok. Makanya kayak saya, kayak ulama-ulama rata-rata mengikuti mazhabnya Abdullah bin Umar. Karena saat ada konflik Ali Muawiyah, beliau itu bersikeras orang melok-melok. Beliau tetap mengajarkan sunnatu Rasulillah tanpa berpihak kelompok. Tapi banyak riwayat mengatakan Abdullah bin Umar bin Abbas itu kecewa. Hanya kecewa itu getun ini ra melok-melok. Ya karena itu tadi, ketika ada dua pilihan, ra melok-melok itu ya terus repot. Nggih, terus sampean saiki pikir mau nih. Saelek-eleke wong melok P3 atau PKB, iku melok nentokno kemaslahatane Jawa Timur, mbuh Bojonegoro, mbuh apa. Tapi saapik-apike wong ra melok-melok, nentokno mudin lho ra melok-melok. Sehingga ada mazhab ahli sunnah sing wajibno wong kudu melok-melok. Karena saapik-apike wong ra melok-melok iku ndak ada yang dikaryakan, nggak ada yang dipekerjakan. Nggih, misalnya taruh saja misalnya sampean melok PKB atau P3 atau melok PAN.